saben aku takon karo kowe ngenani perkara bapak kowe selak terus mbok. Saiki si mbok gelem butuhke bapak sing sak mestine nek bapak wis mati endi kuburane nek bapak isih urip mapan endi dumungi. Joko Wangge ento kowe dina saiki takon sapa sak trepe bapak nggih. Bapakmu iki jane mati kok, Le. Wis mati. Iya. Pancen bapak wis tumekane pati. Aku pengerti patining bapak. Perkara patining bapak kuwi dipundhut karo Gusti sing nglar jagat. Apa ana jalaran liyane? Kok bapakmu mati kok takon kuwi sing ora-ora lho ya. Kok iya wis ikhlaske wae to. Kowe iki sing penting isih urip karo Simbok. Wis jamak lumrahe, Mbok. Nek aku takon sing kaya ngono. Sing baku Simbok gelem kondo sing samestine. Joko Wangge, ento pancen iki ngeduyu kepengin banget ngerti patine wong tuamu, Le. Yo, aku bakal kondo bloko karo kuwi. Kaki teng boko. Anane aku kondo mengkone iki ora sanesu karo aku lho ya. Ora. Nek Simbok gelem bloko, aku ora bakal nesu karo Simbok. Joko Wangge, kamu samestine yo, Le. Kok bapakmu ngono ki mati karena lara ki ora kok, Le. Matine ora lara. Sakit tanggal jabat ngono ki ora. Dur matine bapak. Satrane bapakmu, matine dikene wong saka kasultanan. Dipateni menungso. Dipateni pawongan. Nek pancen bapak patine ana sing mateni. Kondo. Sopo sing wis mati? Sing mateni kuwi Danang Sutawijaya saka Kasultanan Mataram. Sultan Mataram Danang Sutawijaya. Simbok kondo sing kaya ngono lagi saiki. Umpama Simbok kondo biyen-biyen Danang Sutawijaya wis temekane pati saka tangane Joko Wangge. Ora usah kaya ngono yo, Le. Ora sake balesake patine wong tuamu. Ora. Ora. Aku dilarake lanang. Kudu bisa mendem jero mikul dhuwur kawan wong tuaku. Mula saka kuwi, Mbok, wektu dina saiki aku bakal goleki Danang Sutawijaya. Joko Wangge. Senajan to kepiye wae, mung aku bakal dongake karo kowe yo, Le. Marang sira Kakang Regyanapati Sira. Dika sampun marak mangayun dhateng ing pendhapi Kasultanan Mataram. Kados pundi keteranganipun? Pangapunten ingkang kula suwun. Sasampunipun kula dumugi wonten ing Kabupaten Kulon Progo. Sapinake dhateng Rangga Suwira. Piyambakipun kula emutaken boten kersa. Mah dadosaken paswayan. Pepuntenipun sedaya prajurit wonten ing Kasultanan Mataram menika kawonten. Mundur saking madyanipun peperangan Kakang. Pangandika dalem jeping.
saged dipun wastani anggenipun nyepeng dhateng. Rodanipun peperintahan wonten ing Mentaram Ki Pacukan. Saged kemawon menapa ingkang dados aturipun jebing panembahan menika Ibu kaleres awit jroning radataning adil menika kebak watu sandungan sager teng ati menika boten ngendhelong utawi pupuh dhateng sakjerip lebetipun lampah. Sapanggih munduripun Kakang Sirani menapa? Danang! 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 Ora. Kowe sing jenenge Danang. Kondo ento kowe Danang. Munggah menyang pendopo agung kanthi Brumantya kowe goleki Danang. Yo, bakal mateni Danang Sutawijaya. Kowe durung ngerti sing jenenge Danang. Urung dutoke. Yen pengen ngerti sing jenenge Danang, kae Danang. Oh, Danang Sutawijaya. Bareng kowe ngerti Danang satemah. Danang arep kok pateni. Yo sing gedhe pangapuramu. Nek aku nyandek apa sing dadi karepmu? Kowe aja melu perkara. Aja ngregon-regone nggonku arep mateni kawan Danang. Wis to wis, para apa piye? Ora. Tak tambahi neh apa piye? Oh, ora. Aja. Aja. Dadi kowe kuwi nesu perkara duwe perkara karo Danang. Duwe perkara kelawan Danang Sutawijaya. Lah ya perkarane apa? Danang Sutawijaya duwe utang karo aku. Sultan Mentaram kuwi ndek utang kowe. Iya, Pirang ewu? utange dudu duit, dudu mas picis. Kuwi ora. Banjur utange Danang Sutawijaya utang pati karo aku. lho. Panembahan Danang Sutawijaya kuwi ndek utang nyawa karo kowe. Iya, Nah sing dipateni sapa? sing dipateni wong tuaku. Wong tuamu mati, sing mateni Danang Sutawijaya. Sing mateni Danang Sutawijaya. Ora sing aku tak takon ya. Disarehke penggalihe ya. Aku tak takon. Perkara mateni Danang gampang nek pancen iki wengko wis jlentreh. Kowe iki sapa? Aku Joko Wangke. Joko Wangke. Bayat omah. Omahku mbayar. Bayat. Lah bapakmu sing dipateni Danang kuwi sapa jenenge Lewang? Baureksa jenenge. Lho, nek ngono kowe anake Baureksa. Aku anake Baureksa. Wah, lha iki kok landhepe ngene iki lek mungkal pirang dina wis. Seminggu pun kungkal. Supaya ketemu Danang mbok bres Tabres pateni. Wangil bareng aku ngerti perkaramu kowe Brumantya perkara pengin balas patine bapakmu sing dipateni Danang ing papan kene sikseni ya semoranu. Aku benerke Joko Wangke. Kowe ngewangi karo aku. Ini Wangke ana unen-unen jare anak lanang kudu iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Iya, pancen bener kuwi. Anane Wangke iki mergo saka wong tuwa. Wong tuaku dipateni kawan Danang. Lah bareng gedhe kok trimo krungu wong tuwa dipateni wong meneng iku jenenge kowe kleru. Leru, Kowe bener Wangke. aku ora nrimakake patine wong tuaku. Nanging ora gampang. Ora gampang. Yen kowe pengin mateni Danang, Danang iki pengapesane karo aku. Pengapesane karo kowe. Gendeng aku mbelani kowe. Mengko tak rewangi mateni Danang Sutawijaya. Kowe ngrewangi karo aku. Yo wong kowe wong bener kok. Danang mengko tak cekelane. Kowe sing nyekel. Kowe sing jodoh.
waduke Danang Sutawijaya. Aku sing jojok waduke Danang Sutawijaya Mati mata bapakmu munggah suwarga. Ning ngene Wanging, Piye? sadurunge Danang tak sekali. Aku tak cerita sithik karo kowe. Sadurunge kowe nyekeli lawan Danang karep cerita karo aku. Mergo cerita iki sambung karo patine bapakmu. Sing ngono sambung rakete karo patine bapak. Ning engko dhisik. Jajane kowe iki sapa? Aku juru mertani. Oh, juru mertani. Ngene ya Wanging. Iki sithik wae. Yo, Nalika Jayajayaning Pajan sing biasa dening Sultan Hadiwijaya. alam zaman Pajang sing diagem Nah, Hadiwijaya. Sultan Hadiwijaya ki ganjar karo kawulane mergo gedhe lampuh lapete. Nah, sing diganjar sapa? Sing diganjar kuwi jenenge Pemanan. Sing diganjar jenenge Pemanan. Diganjar wujute alas mentaok. Alas gedhe, gung lewang leung. Jalma mara, jalma mati. Bener. Ning aja suwe-suwe, aku selak kepengin banget mateni karo Danang. Nah, bareng ganjaran wis ditampa, Pemanan diuneni Hadiwijaya. Kena alas mentaok kok babak, ning ora kena nganti perjurit Pajan. Ora kena nganti prajurit Pajang. Ceritane Hadiwijaya ki nggone menehi ganjaran diculke ndase ning diganduli buntute. Oh, nek ngono wong kuwi owel. Ora ikhlas. Ora ikhlas. Busana apa? Danang Pemanan budal babat alas mentaok. Hadiwijaya nimbali Punggawa ana ing Pajang. Imbali Punggawa Pajang sak bajure kaya piye? Punggawa kuwi digawé kon mateni Pemanan. Kon mateni kawan Pemanan. Digawane wujude tumbak Kyai Pleret. Ombak pleret sing ampuh kuwi. Gawane budal Punggawa kuwi tengah wengi Wangking. Pemanan jroning babat alas mentaok dilimpe karo Punggawa kuwi. Terus Punggawa Pleret nganggo topeng. pawongan kuwi nggawa tombak pleret Ben ora nganggo topeng. ben ora ngetarani. Oh, kaya ngono ya. Nanging apa sih sadurunge Pemanan dipateni delalah Wangking. Delalah kaya piye? Pemanan kuwi duwe anak lanang gedene ya sak kowe. Duweni anak lanang sing gedene udakara karo Ngerti bapake arep dipateni karo Punggawa kuwi arep dijocoh didhisiki anake Pemanan, Punggawa kuwi dipateni. Ah, bagus. Bagus kuwi. Jos ya. Nek duwe anak sing kaya ngono, anak sing cekatan, nek wong tuane arep dipateni Pateni dhisik. Bagus. Umpama kok biyen kowe ngerti bapakmu ngono, mesti sing mateni mbok dhisiki kowe. Iya, mesti tak disiki karo aku. Dadi ki benerke sing mateni Punggawa kuwi ya. Lho bener. Bocah kuwi bener. Bareng Punggawa wis mati, matine nganggo topeng lak pengin weruh. Iya, patine nganggo topeng. Sapa satemene wong iki? Ya, Bareng dibuka, bareng dibuka. wong kuwi jebule bapakmu Bau Reksa. Piye? Lho, lah kok loyo? Nek ngono sing kleru bapak. Yo mbok, bakune kowe mrene arep males patine bapakmu. Gandeng aku wis janji karo kowe. Wis bar cerita karo kowe nyo. Iki ditamani sih. Hier mriki. Danang tak cekelane dan dijojok paduke ben mati Wangking. Sing bangeten simbok. Lho, Lah simbok critane ra teko kono kok. Dadi sing kleru iki simbok. Nek kono simbok tak senenane. Lho cok ganduli simbok tak senenane tak keprukane simbok. lho kowe petuntung jare arep mateni Danang bareng aku pentas cerita kok ayo dipateni. Wangking.
aku lho kalamun arep kok pateni. Wong kok patenono. Boten. Nek ngono kowe godhog kleru. Kula lepat Kanjeng. Ora sida mbok pateni. Boten. Kowe anak lanang lho. Lah sing kleru niku simbok. Umpama nek simbok niku critane nganti tumekane patine bapak sing kleru bapak. Boten badhe kelambahan yen to kula niku badhe mateni kelawan Danang Sutawijaya. Kula apa-apa kene urung cetha aja gampang kowe jumangkah. Ning piye-piye kowe iki tetep kleru mungguing pernatan Mentaram wangi. Ning manemban Siwu mundur katur. gandeng wangking mundodo dhateng kalepatanipun mila panguwasa dalem Purbawasesa kula wangsulaken wonten asta dalem. Menengaken kuati kuestu aku milo jenengan kuat pilih. Wangking, Kasikian kula raketan sliramu wis dodo marang kaluputanmu. Mungko negara ana ing Praja Mentaramu. Paugian kang kapacak. Tumindak pakartimu luput mungging negara ing Kasultanan Mataram. Luputing Wangking bakal nampa pidana sawersaning Danang Sutawijaya. Kanjeng Sultan menawi panjenengan badhe ndawaken pidana dumateng kula. Kula sampun ngrumaos lepat tumrapipun panjenenganipun Kanjeng Sultan iki. Kula saguh angayahi Kanjeng Sultan. Nanging nuwun sewu Kanjeng Sultan. Kados pundi Momondoro? Wong Wangking niku mun dodo kaluputanipun. Monggo Wangking dipidana nanging menawi wonten lilah saha keparengipun kula badhe nderek urun rembug perkara pidanane Wangking. Menawi toh sedaya kala wau cocok kagem Danang Sutawijaya mangga. Nuwun sewu nggih. Amit nuwun sewu. Waduh, ngaten si Momondoro. Nggih, nggih. Wangking, wal pidanamu sungguh ing Kasultanan Mataram nanging ana pitukon. Kula saged wal saking pidana nanging wonten pitukonipun. Iya. Kanjeng Sultan lajeng menapa ingkang dados pitukonipun Kanjeng? Mung syarat lan saranane siji bisa ngundurake Brongkot Setan Kober sing angka loro nyekel kahananing Bupati Kulon Progo rangket suwanake ning Projeng Kasultanan Mataram. Kanjeng Sultan menawi dawuh panjenengan ingkang kados ngaten iki kula saguhi Kanjeng. Wangking yen kelakon apa king dadi panyuwunku sira bakal tak ganjar minangka dadi temenggung ana ing Kasultanan Mataram. Panjenengan ganjar kados punika. Wangking aja gampang nampa, aja gampang kowe kepilut karo ganjarane. Ning dipikir dhisik, nek wani ya wani, nek wedi aja wani-wani. Kula jur mertani sampun dados mantepipun manah kula. Ento dawuhipun Kanjeng Sultan wedal sak menika badhe kula ayahi. Wani tenan. Menika leres Kowe ngerti Kadipaten Kulon Progo? kula badhe tumuju wonten ing Kabupaten Kulon. Goleki bupati sing jenenge Rangga Swela, suwanke menyang Mataram ya. Menika ngaten nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Sultan. Kakang Syuran dikongkon ngantos mundur wonten ing dalem kepatihan namung pangandikan
panjenengan kedah tancut tali untuk nyusun kegiatan kagem Pati wonten ing Oh, kados. Gandeng sampun wonten tronton-tronton pepadhan. Tumrapipun jagat mentaram sawetawis kula nyuwun lelah badhe tulih bali wonten ing Kamandaraga. ngaten Inaryo Basuki lampah jingan tikus saking Pangestu dalem